Intine jelas wijang ya, Pri. Iya. Ora bertele-tele jelas wijang. Pundutan saka Pak Tris diaturake. Kenapa? Bajing loncat. Ah, nggih monggo. Iki nyuwun jogetane Mbak Apri. Mbak Apri, tembange nyuwun Mbak Sinta. Oh, nggih monggo. Iya Mbak Sinta. Mbak Sinta jumeneng nggih menika. Nggih mboten ana apa monggo. Iya Mbak Sinta. Lek Sukimin Ya ngono kaya. Priwe iki ya aja kejem-kejem lek Sukimin. Lah Kowe ki lho jane monggo Mbak Mimin ngono Mbak Yu ngono kok lek Sukimin. lah pun kulinane ngoten niku kok. Ya aja to. Nek kulinan ning nggon mobil kok aja digo ning karupmu. Mesake Mbak Mimin. Ala-ala ku ya umat Gusti Allah. Lah. Mbak Yu leren dulu. Ada waktunya bekerja, ada waktunya beribadah, ada waktunya istirahat, ada waktunya serawung. Kayak itu. Leren sih. Wong sing aku wong anu kok Mbak Apri. Aku mung konsekuen karo omongane Mbak Mimin kok. Das pundi? Dari swara dhek ya rumangsa. Nggih. Dhek ning kene iki enek satu yang kudu dindelke karo dhek kuwi. Menapa? Apa Mbak Mimin? Omong dhewe, aku nek derkani Mbati. Umuk. Lebih penting umuk nih. Iya. Yo, langsung mawon intro cantrik jaipongan. Ya. Bajing loncat untuk Bapak Tristianto. Monggo dados. Monggo, Cok.
Iya. Yuk. Slow. Asik. Iya. Asik. Jos. Mbak Mimin tepuk tangan untuk Mbak Apri. Semangat. Nah ya, jan. Apri iki mula marake anu manglingi ya. Luar biasa lho. Oke sing do tertipu kok piye. Aku mayang nang SMP iki iso Klaten kae. Di SMP kalih. Sampai loro ana Hansip Kapusan. Wah, moga Mbak. Motorke bareng tembang. Oh, biajiret iki lanang ngene. Malah miso lah ya kuwi omongane dhek kan. Nek dinulu sak perangan ra prayoga ya pancen ra prayoga Kyai Kakung Dandan Putri. Yeah. Ning sejatosipun punika menginspirasi. Iya. Kagem bapak-bapak. Apri sing lanang iso dandan ayune kaya ngono berarti garwa panjenengan ya iso luwih ayu. Ning ragatana, tresnanana, openana aja tok sia-sia, wong wedok aja mungkon usruk aja ditatoni atine. Nah, betul sekali. Terus pasangan dhewe iso ayu, ngoten lho. Kuwi jago diplomasi kok ngono. Apa upamane nyen sewu pasuryane rada ora ayu, ning mergo inner beauty-nya keluar, attitude-nya bagus, satemah. Nek pengen ayu yang ndi Mbak Mimin? Wonten Loji Arum. Lah, tawa. Iklan harus. Wong ngeten umpama jenengan wedok tenan wis tak nggo model kok Mbak Mimin le Mbak pokon nggih model napa nggih mboten napa-napa to mengke kula pedikur ngoten mboten napa-napa. Dadi mboten sak pedicure. Lah bidikur manikur niku lah pakne ampun diketokke raine jempolan sikil tok mawon ngeten kan mboten napa-napa. Wong sikil kaya jahe kok pedicure. Gumantung niat panjenengan nggo dadi model napa mboten masalah. Nek wong ayu dadi ayu biasane piye carane wong elek dadi ayu lah menika rak sing tuntutanmu kudu golek model sing elek kaya kula. Diplomasi sing sak-sake. Nggih ngatur nuwun ya. Iki panjenengan ya urung nembang lho Mbak. Dereng mangke Mbak bagian kula mangke rodoan mangke pripun mangsane iki saiki no. Menika wonten pundutan. Nggih, tak maca-maca ya. Menika saking Pak Sarbianto kala mau nggih ngersakaken Kembang Rawe. Oh. Dulur mulya bersatu ing Jiwiring siap mendukung Ibu Sri Mulyani kemenangan mutlak di Desa Kecamatan Jiwiring. Terima kasih. Nggih. Dulur-dulur mulya relawan-relawan per desa tak kirimi lagu kabeh. Oh iya wong kowe koordinator. Iya mau koordinator lere. Ugi Pak Warsito Ungaran bakule tahu bakso. Niki kula mirsani Mas BG nderek kirim-kirim lagu, nyuwun lagu Pak Sopir. Oh nggih. Wonten malih sugeng dalu Pak BG saking kula. Mas Bowo kirim lagu malih, Mas Haryanto Tomang si kunci biru utawa pemegang admine Bagong Group Channel lan uga ana Haji Sun Channel ya.
Iki Bagong Grup Channel, Haji Sun Channel, Sanggar Cemara mbok menawa yo nggiarke awake dhewe nggih. Wilujeng dalu BG monitor lumantar Bagong Grup Channel sembah nuwun Pak Haryanto Tomang. Mas Jum Lemonti hadir Om nggih, matur nuwun Mas Jum Lemonti, terima kasih. Menika dulure BG. Menika saking dulure BG Semarang Mas Punjung nyuwun lelagon Pujiku. Nggih, kengko tak aturke wong ingkang anu kok. Mergo iki ben anu nunggak semi karo asma Pak Dwi Mujidaharjo, Pujiku warung makan Kakung Sableng sukses besar. Allahumma amin. Amin. Ngono, tak aturke. Mas Bambang Sitalegawa ing mapan wonten ing Jember nderek nyimak nyuwun sesideman nggih. Matur nuwun, sembah nuwun Mas Bambang Sitalegawa. Nggih, wonten malih menika wah akeh banget layang ning WA iki. Ya, iki sik ya. Diaturke sik Pujiku sik ya. Nah iki ya cah Gunung Gandul Dimas Anggara saking Purwodadi ngaringan tesi merisani nyuwun tembang Sriuning Podang Kuning. Kagem PT Pos Indonesia yang baru menjalankan tugas pembagian BLT, semoga sukses. Matur nuwun. Monggo Pujiku. Ya. Pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari gawe sono ajune kabudayan nyatane awit iku dadi dalang sarawungan padyan atu pasane kaya sandingan wong jatmi kota saleleda kembang biru mungkin kagak ing ati sekar pisang wis patut kalamun manut puji tansah sumati. Pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari gawe sono ajune kabudayan nyatane awit iku dadi dalan sarawungan Satyan atu papane kaya sandingan wong jatmi kotan saleleda kembang biru mungking pagetalang ing ati sekar pisang wis patut kalamun manut pujiku tansah Pujiku kula kirimaken Mas Punjung, kula kirimaken Bapak Dwi Mujidaharjo, ugi Pak Juwardi, ugi Pak Tristianto. Wabil khusus ugi kula kirimaken dhumateng Bapak Insinyur Haji Tumiyono, ugi Ibu Warasini Tumiyono. Matur nuwun Bu, paringanipun redana kangge kula. Ya, diparingi bebungah saka Ibu Warasini Tumiyono nggih. Sembah nuwun sangat. Ayo saiki diaturke meneh lagune Kembang Rawe. Lho, Mbak Mimin tak diwanti karo Mbak Tika. Ayo, Mbak Mimin. Ayo Min. Ketokne kemampuanmu. Iya. Dalang wicaksana ngene iki lho. Pripun? Penyanyi ragu tak apa kaya kula ngono ya didengke men ketok puncer ketok. Bang Bayi. Saploke bar keguguran kok aku nyampakan ngancam ora ngono ya. Ora iso teplek mungkin. Kaya apa keguguran ya. Ya. Langsung nggih, Cok, Kembang Rawe digawe sragenan sing nyemek sing penak. Ya.
Aja gerasa gerusu. Heeh. Sing bedhug aja ngamuk, kang mimin ora ngamuk katake. Ya. Sing sabar, ya sing sareh. Ya, kaya apa, Cok? Kembang Rawe saka Pak Sarbianto. Monggo Pak menika lagu panjenengan. Dados. Lagune gelo medley.
kasih. Iki mau lagu loro dadi siji, gemeni wekdal. Oh iya. Aku ya launching lagu ora tak nyanyikke terus angger pas cek sound. Anu menika repto panjenengan? Nggih, menika kula ndamel lagu ning mawa pitutur, Mbak. Oh nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri mengke tak suwun jogetan mon sak selo-selone gitu. Oh ngadah. Judule Hang Rasa Wani. Ang Rasa Wani niku tegese ndodo karo awake dhewe. Sekarang sudah zamannya kita harus melihat siapa diri kita dan mau apa kita untuk menghadapi wabah ini. Karena wabah Covid akan berlalu kalau kita itu menyadari bahwasanya wabah itu ada. Yang kedua, kita harus taat protokol kesehatan. Yang selanjutnya, kita harus bertanggung jawab terhadap diri kita sendiri. Ngono kuwi. Musuh barang raketok iku kudu ngono kuwi. Ya. Paham? Nggih, kudu mudeng situasi dan kondisi. Judule lagu Ang Rasa Wani. Ang Rasa Wani. Wong Jawa ki anggere Ang Rasa Wani ndodo keluputane lan ngrumangsani awake dhewe, peples kang dadi niate. Insyaallah Gusti ngijabahi niat bakal kabul. Allahumma Amin. Oh, ngono kuwi. Monggo Mas Marno, ning lagune dangdut slow ya. Iya. Ya, monggo Mas Marno. Enggak, Ayah Marno. Kula kirimaken kagem Mas Hartono, Mbak Yuda Kediri. Ya. Mbak Yuda menika lagu jenengan. Ojo kahanan Joko tunggu dolanan Ojo mung lunggo mengko mundhak ora weruh mulat sarira hang rasa wani andada olahan batin ben antuk pituduh cari kondo Jawa Jawi lan jiwa weruh ing rasa nadyan uta ing mata benduning mikir aja padha kuwatir sabaring kalih kabeh bakal sumingkir. Satremong lakoni pambudidaya lan bedah kuthaning pesti kudu nyawiji ati uga pakarti iwang mahanasa kang murba sejati ngadepi urip kebak tresno lan kontho kudu nganggono mring kaluputanira tansah ndedonga aja padha laku citra bisane mulya gumantung setyanira. Kahanan joget tunggu dolanan aja mung lungguh mengko mundhak ora weruh mulat sarira kang rasa wani andada olahan batin ben antuk pituduh.
perhatian wuta ing mata benduning pikir aja padha kuwatir saparing kalih kabeh bakal sumingkir daku tening pasti kudu nyawiji ati uga pakarti Hyang Mahanasa kang amurba sejati ngadepi urip kebak tresna lan kono langgono mring kaluputanira tansah ndedonga aja padha laku citra bisane mulya gumantung setyanira pama ana klerune nyuwun pangapura ya Mbak wong jaragan ya lagu diapalke lagi ya tur nuwun enak keren juga macrut ngono ya tanduk nggih sembah nuwun sembah nuwun Mas Bagong Mas iki aku tak nyuwun kur nggih menapa menika seneng ya kena ning kudu ngerti dukulan Prayoga ngaten pepeling anggitanipun Raka Mas Haji Anom Surata ngaten pepeling iki kanggo buntel kesenenganmu dibuntel bendang eling supaya awake dhewe aja lali padha ngibadah. Ingat pesan-pesan dari Mbak Mimin, Mbak Apri sebagai berikut. Ayo. Nggih, tetap jauhi narkoba dan dekati kuwi. Iki pesan sing apik kok. Walah. Ya, pesane piye? Lek men dulu. Lek men, ayo lek men, apik. Di masa pandemi ini saling menguatkan, saling mengingatkan, tetap bersatu, bapak pupuh milih mulya. Amin. Nah. Jangan lupa tanggal 9 Desember coblos nomor 1 Sri Mulyani Yoga Hardaya. Urusan menang nomor 1, urusan kalah nomor 2 dan 3. Tepuk tangan. Aku muni Sri Mulyani sampean lanjutkan. Aku muni Sri Mulyani sampean coblos. Aku muni Sri Mulyani sampean menang ngono ya. Nggih. Kita asline. Siap ya, kabeh ibu-ibu yo ngono. Ayo, jur mangan ae. Kita menrakoban nang omah. Ayo, siap. Sri Mulyani. Lanjutan. Sik kurang banter. Kae ngopo kae? Panut kae ngopo kae? Sing banter ora tak jak ning etanipi kowe ora. Bismillah. Sri Mulyani lanjutkan. Sri Mulyani coblos. Sri Mulyani menang. Nomere 1. Nomere 1. Nomere 1. Matur nuwun. Ngono kuwi semangat. Nah. Kuwi jenenge ngetokke. Tintinganipun monggo. Arep ngangkat ke angin. Wes wancine tansah dielingi wis wancine padha ninggalake atur musuh mangan wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama
sasembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedhela sabar lan tawakal Mujiat Rasul dangdut Mas Anggit ayo lagu anggitan Bagong Grup Mujiat Rasul kagem Pak Ustad Sri Setyo Alfalah Gedongan Pak Ustad monggo Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rafi asyani wa daraji Al-Fatayaji Rokal alami Yauhai lal judi wal karami Ojo ngendang muji marang pangeran Jejeg sholat kanggo jejene iman Mujiat Rasul dadya ukuran tebing ati lan uga pikiran kang aran soleh lan bagus atine dudu donya kang dadi pepaese nanging mapan ana saring ilmune tata krama lan uga manembahe sepertimo nadyan urip prasaja Allah ingkang ngangkat derajat ira lan sarukun kanca dulur lan tangga Sikra kang bawa tumingal prang sampo sami medali Sikra kang bala tumingal acampo samya medali Leratat wileteng kanto tanyewangku mangun sang niti benjang sangat dimicil latinya ngedali us terus kutha Surawiloka kaya buta sing wregil pasti jenggong
Ndara Werkudara ndika kok nggelak lampah dumugi wana Krenda Wahana niki enten napa, Den? Dipol Sumurupa. Anane kowe sak anakmu tak kanthi mlebu alas iki. Ndak jaluk pambiyantumu anggonku bakal nggayuh nugraning jagat. Wahyuning ratu kang sinebut Wahyu Widayat. Mongko sapa kang kuat nama Wahyu Widayat iku mau mengkune bakal sembada nurage wijining ratu ing tanah Jawa iki Dipol. Ngaten to, Den. Cetanipun dinten iki ndika mikir anak-anakmu ben bisa mulya uripe to, Den. Kepara nyata Kakang Semar. Wah, janur gunung kadengaren ya, Kang. Piye? Ndara Werkudara menggalihke karang putra-putrane. Ha wong wis rumangsa sepuh ya wan kok. Ha iya. Mula piye sepuh ya kaya Ndara Werkudara kuwi. Sugih ora dipek dhewe ning ya kanggo mulyaning anak-anake napake anak putune. Ha iya. Sugih dipek dhewe iki nek ndek warisan paling nek wis mati sing tuwek ya anak-anake do rebutan kok. Apa ya? Wis ta. Lho kuwi sak yaene. Sapa? Wis enek sing rame. Panut kuwi karo kawit kae apa akur? Oh, rebutan apa? Pring sedapur. Panganan pring nggo rebutan. Ndara lajeng ngrasa paduka kados pundi? Mara Kyai enggal tak kanthi nyasak alas rodok tengah. Golek papan kang kepentak kanggo miwiti mangun topo. Inggih, suwawi kula dherekaken. Gegayawaning satriya niku nek didereke wong cilik kaya kula ngenten iki bakal kelakon niku boten kok ming lambe kula lemune ning mung kasunyatan kathah. Nggih. Boten kok kula ngumuke dhateng wong cilik ning wong cilik niku mandi dongane. Oh iya, ning wong cilik sing beres tenan. Nek wong cilik sing mari gunake cilike kanggo golek panganan sing ora resmi ya saya basa. Iya. Pun monggo den kula derek. Oh nggih, monggo. Kula derekaken. Oh nggih. Monggo Bos kula dereke. Ayo lolonan lagumu. Padha dongakno ben kelakon pangajab. Sikra kang pala tuminyo brang campuh samya medali. Loh, weh. Wah. Wah. Ya tarapaya dosa sang guru kulung. Ya ambutosa sang Sri Bisma. Ya saranta wong ing Durwati. Wah. Durung suwe nggon lumaku mlebu alas Krenda Wahana iki. Kepapak adikku lanang Werkudara. Wah, Di, kowe kok ya eneng kene, Yai? Ora nyata. Dursasana kakangku. Mlebu ngalas iki golek apa kowe le? Sumurupa Dursasana kakangku tekaku ana kene iki. Mung bakal ndadarke trimaning urip gayuh wahyu ning ratu sinebut Wahyu Widayat. Lho. Kowe ya arep golek Wahyu Widayat?
para nyata. Wah, adikku Werkudara. Nek kowe kena tak iman wurung Nasya mungkon bakal nggayuh Wahyu Widayat kuwi di. Ora kok jeneng menggak ning kowe bakal ketiwasan Yai, kowe bakal kisinan. Ngerti ya Werkudara? Wahyu Widayat kuwi dudu pepancenmu. Ning kuwi dadi jatahe kakangmu aku iki. Apa kurang liwantuk nugraha kuwi? Apa kurang pendhawa sing entuk kabegjan kae he? Kowe kena tak arani wong sing kesusu malak sabab keselak muluk Yai. Beja uripmu sinanding nugraha ewadene kok isine mung kurang trima lan ora ngoman-omani karo liyan. Werkudara, nek kowe nggo kandhane kakangmu kowe baliya le, kowe baliya. Madwa saka alas iki, kowe aja ngganggu lehku bakal topo. Wahyu Widayat ki ndekku Werkudara. Kakang Dursasana, piye? Apa alas iki duweke mbahmu? Wiwit biyen mula sing menang milih kowe wahyune dudu menungsani. Kowe mrene, aku mrene iku mung kari dadar ketrimaning uripe. Yen sing entuk wahyu aku, kowe aja serik. Ewadene yen to kowe sing entuk wahyu, aku ora bakal duwe rasa meri kelawan kowe Dursasana kakangku. Wah, wangkal bocah iki. Bayi wingi sore kok mulang marang wong tuwek. Kowe gelem minggat ora? Karepmu piye? Yen gelem lunga kuwi sing sak karepake. Dene yen ora tata-tatane bakal tak jajal sepiro kaprawiranmu. Kaya dene wong kang dol tinuku, kowe sing tuku aku sing dodoli. Kaya wong kang barang wayang, kowe sing bakal ndalang aku sing ngendhangi. Wah, gridul ndiasmu kowe. Wah. Ah.